Yo saiki aku nyuwun. Sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Patricia. Bat iki Patricia lho, dudu Badar ngono. Yuk sepati, Cak. Heeh. Selamat malam, Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah, ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho, Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih, nggih. Lucy sinten namine cah? Lucy tempe nek Lucy. niku. Aja tawae romo. Lah Brahman iki tempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo ngajeng. Aku mbiyen nom-nom aku ya cilik mentik ngono kuwi. Iya toh. Pas nyanyi dangdut tuh sakek cuwile kesentor angin ngleang. Sakek cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten Oh iki? iya. Oh, lenjer kuning ngaten. Lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam, Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya. Ki alus karakternya. Selamat malam, Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, ya pertanyaan menyapa sih yo. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke. Sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala. Dewi Kumala. Hobinya apa Mbak Dewi Kumala? Hobi saya apa Ki? Momong. Momong Mas. Oh momong, Oke. momong. Sebelahnya yang terakhir Mbak Petri. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkap kula Puanjang. Loh, ngaku nada. Mbak Petrisya nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wis cerita kok. Mbak Petrisya, hobinya apa? Hobi saya nyerahno wayang. Tak sawer kowe. Wes ngawur. Aku meneng loh. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk, Taman Juruk, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari. Ya, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Patricia bersama Dek Dwi. Yo, coba kayak apa? Hey!
aja ngiket janji. Kayane bulan rajang pucuke cemara, angin kang teko sasar gowo kencing tresno. Banyu pengaran sinaran kayane bulan, rene sing udian ragu kakenangan. Kersake nopo ning sarwana, ing taman juron emat indah kutha Solo. Papan kreasi awalan budi, sing tuwa-tuwa malinge aja nganti lali. Hey yo. Yo Hey. ing kutha Solo mundolan mudi, ing taman juron ing pinggir Bengawan Solo. Mundolan mudi awan lan beri, kesuka-suka nanging aja ngiket janji. Sayaning bulan rajang pucuke cemara, angin kang teko sasar gowo kencing tresno. Banyu bengawan sinaran sayaning bulan, ing sewudian alih buka kenangan. Kersake nopo ning sarwana, ing taman juron taman indah kutha Solo. Papan kreasi